Iwang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Harya Sengguni ayo ndadekake gugup pengnerusi paman marira wiji wonten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Bindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggih kawula nun nuninggih Paman Plasa Jenar nggih katiparan anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina murudyake matur marang manira Paman Plasa Jenar menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saeka kaptyakara luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk ngasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nun mekaten nggih aturipun ingkang bapa ing kepatian ndadosaken bumbung raos sing manah ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogaken anggenipun lenggah wonten ing Datul Yapraja Ngastina Paman Plasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan ning Plasa Jenar ingkang paman nggih kawula nun Bapa Durna Bapa Penembaning Sukalima katuran karaharjan rawuh ngandika Bapa Penemban wonten ing Datul Yapraja Ngastina Bapa Penemban Durna gondhok blekuduk suwalu gembol sumorante hawela kawula nuning gengger tansah pinanganing kawidadaning ring Sambikala sawanipun ing bapa ing Sukalima mangya widodane skala sowan kula tebih saking Sambikala namung marang ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina ngger anak Prabu Duryudana sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Prabanduna lanaknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga sawetawis rawuh wonten ing Datulaya kepareng pinarak ingkang langkung sekeca Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nun Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk Sandhapada Paduka Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nun nggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing raka ing Awangga wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika Yayi apa dene sira Dimas Kartowarma prayogakno nggone risi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartowarma Haulokno niki diwaji semban kula sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartowarma namung kepareng ingkang abdi ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu wis tak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana lan mratakno mring sangya kadaning ingsun kang padha gantung sebo aja ngantung ning padha saur manuk jeneng Manirun diwabareke wigatining pasewakan. Lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu semban kula. Paman Plasa Jenar. Wonten timbalaning ngadhawuh nggih Bawa Penembanduna. Kula wonten mengendika ngadhawuh menapa nggih? Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nggih, timbalan Yayi. Wale-wale menapa? Mesti kemawon gagap gugup penggalipun para sepuh. Dene dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelarat ingkang sampun. Mila sepinten kalepatanipun ingkang putra pun Duryudana kula nyuwun samudra pangaksami. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami.
Mboten lega raos ing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka para sepuh ingkang paring pangapunten dhateng ingkang putra pun Duryudana anggen kula wantun kumalancang hambayangi para sepuh wonten ing madyaning datul ya titikel nggan sak mangke paman kula sejenar bapa Penemban Durna nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu ngemuti bilingkang bapa ing kematian menika gesang ngiyup dhateng pepada paduka anak Prabu Ngastina nadyan estunipun gugup raos ing manahipun ingkang bapa namung gandeng menika timbalaning Sang Nata ing Ngastina ingkang bapa boten badhe suwala sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyan kakersakaken ing wanci ratri ingkang bapa namung cumadhong dawuh pangendika paduka anak Prabu Ngastina mila nggih gandeng sak mangke ingkang bapa sampun kepareng sowan kaselak nata ling raos ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun kepareng hamba barana ingkang bapa ing kematian nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting datul negari Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi enggal ingkang bapa nampi dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina mila gandeng sak mangke ingkang bapa sampun kepareng sowan madyaning Datulaya tumuntun kula nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu badhe paring dawuh menapa kepareng ambabarana ingkang bapa ing Sukalima nggih Yayi kula nyuwun pangapunten nadyan atur kula ten prabeda lan pangendikanipun para sepuh mboten wonten ingkang kula cadhong wonten madyaning pasewakan kejawi namung kewajiban menapa ing kedah kula sangkul kepareng hamba barana dhateng neraka ing awangga kula nedya ngangulaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana hanjrah ingkang uswita rum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandhanyo mawe raras renaning driya matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan dene mekaten pangendikanipun para sepuh ingkang kula tampi andadosaken bombong raos ing manahipun ingkang putra Ngastina katandha bilih sedaya ingkang kepareng lenggah madaning Datulaya menika lair batos anggenipun nyengkuyung dhateng adhengipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana minangka dados makuthaning bangsa ing Ngastina kasinggihan sabda paduka anak Prabu kepareng hamba barana lajeng sambung rapetipun wonten pundi nggih dene paduka paring dawuh ing mekaten paman kula sejenar wonten timbalan Bawa Durna wonten timbalan nggih nadyan tiyang sak jagat menika sampun sami mestani
bilih antawisipun Duryudana lan sakurawanipun kaliyan para Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging. Tegesipun kula kaliyan para Pandhawa menika tasih sederek. Nanging tumrap kula monggo ingkang sami badhe mestani. Pangraos kula tanpa beda kados nalika kula sampun munjo atur ngersanipun para sepuh. Nadyan Pandhawa menika sami mestani kadang kula piyambak nanging tumrap Duryudana menika satru mungging cangklaan. Menawi boten kula singkiraken tartemtu dados kelilip tumrap kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana. Bila wangsul wangsul kula tansah ambudi sarana tuwin ambudi daya. Kados pundi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kreping langit. Nadyan wangsul wangsul katindakaken paradene gagar wigar. Nanging tumrap manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi tasih cetha pocapan kula tasih cetha penyawang kula anggen kula nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan boten kendhat anggen kula tansah ambudidaya supados para Pandhawa menika alit kasangsaya agengipun dumugi ing pejah. Inggih. Namung raos kula ingkang kados mekaten menika tumuntun gadhahi raos gelo. Tumuntun gadhahi raos keduwung. Ingkang mesthanipun para sepuh menika hanjangkung tuwin tansah handumbani menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Duryudana. Nanging pinten-pinten candra menika raos kula dipun gegasah dening tingkah lampahipun para sesepuh. Satunggaling sesepuh ingkang hanggung cecaketan kelawan kadang kula pun Bratasena. Ingkang tansah cecaketan kalian kadang kula pun Werkudara. Raos kula kuwatos manah kula boten jenjem, kula boten tentrem. Menawi nyumurupi kawontenanipun Bratasena ingkang caket kalian satunggaling bini sepuh negari Ngastina. Monggo panjenengan sami prisa. Kula gadhahi pangajab Pandhawa sirna saking lumahing bumi kreping langit nanging sabab menapa semunipun jarak perkawis anggenipun tansah caket kaliyan kadang kula pun Werkudara inggih pun Bratasena. Menawi sekinten sampun jeleh anggenipun sewita wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika kula caosi kamardikan kenging kisah saking negari Ngastina tumunten manunggal kaliyan para Pandhawa kula semanggaken. Nanging menawi tasih nak saged nampi kekucah saking Duryudana tuwin semunipun tasih ngraosaken seger ngunjuk toya wulu wetu negari Ngastina lan tansih tasih tuwuk dahar wulu wetu negari Ngastina. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos gegasah dhateng manahipun Duryudana. Sampun kula ampah pinten-pinten candra laminipun ewadene kula nuwun sewu. Dinengke kaya ora krasa menika yang dadosaken gempung raos sing manah kula. Nuwun sewu nggih. Menapa sruning deduka menika dhateng ing bapa ing kematian? Menapa anggen kula paduka paring dawuh mengaten menika wonten satunggiling priyagung utawi sepuh Ngastina ingkang semunipun tansah caket kaliyan para Pandhawa bebasanipun lair ndedhepli wonten Ngastina nanging batin angemuli dhateng para Pandhawa boten. Monggo kula aturi paring dawuh sinten ingkang gadhahi pakarti ing kados mekaten cetha ngling semi sanget ing atasipun nuwun sewu pendak nampi kekucah tansah dipun tampi pendak nampi ganjaran tansah dipun tampi nanging jebul batosipun boten nyengkuyung dhateng paduka anak Prabu Ngastina nanging tansah ngemuli dhateng para Pandhawa. Nuwun sewu sesepuh ingkang kados mekaten menika semunipun kok boten pantes lenggah wonten ing datul negari Ngastina nggih. Boten pantes menawi sesepuh menika dados nayaka agengipun dados pujangga utawa tiyang ingkang gadhahi derajat wonten negari Ngastina jernyatanipun lair batosipun dereng saged dipun gagapi. Bawaduna wonten dawuh nggih. Mboten badhe kula etang-etang malih. Anggen kula munjo atur ngersanipun para sepuh. Samangke badhe kula dumuk kemawon. Supados sedaya sami priksa babagan lampahan menika. Menika langkung prayogi, langkung prayogi. Dados boten wonten raos tambuh-tambuh salebeting manahipun para sepuh nggih.
ingkang kula kajengaken ingkang tansah caket lan para Pandhawa mliginipun Werkudara mboten sanes kejawi namung bapa Penemban Durna ingkang rinten panteraning dalu tansah siningkepan gelanipun Werkudara tansah sinembah-sembah dening pun Bratasena malah kula sampun mangertos piyambak saking prajurit juru telik sandi pinten-pinten dinten ingkang sampun kepengker semunipun Bratasena boten wangsul dhateng kasatriyan nanging nyipeng dhateng Sukalima Bapak Penemban Durna lelampaning mekaten menika kala wau Blakasuta gegasah dhateng manahipun Duryudana kula suwun Bapak Durna netepi dhateng jejeripun minangka dados nayaka Ngastina tuwin sesepuh negari Ngastina monggo panjenengan mriksa menawi kula menika mboten cocok kula mboten condong kalian para Pandhawa nanging sabab menapa semunipun Bapak Durna jarak perkawis supados Duryudana ngawuningani dhateng tingkah lampahipun Bapak Penemban Durna lolek entos walu gembal manyar-manyar duk neng Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana kula nuwun sewu nggih sampun ngantos jengantika anak Prabu Duryudana tumunten nglepataken dhateng Bapak ing Sukalima liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Lho inggih. Mergi menapa? Nuwun sewu lho, kula menika dipun dadosaken jejering guru. Dening Kang Rama pun sinuwun Prabu Dastarata kinarya memulang muruk dhateng para Kurawa lan Pandhawa. Monggo jagat menika sampun sami mresani bilih Pandhawa menika ugi siswa kula. Kurawa ugi siswanipun Begawan Durna. Kula nuwun sewu, kula jejering Brahmana utawi guru menika mboten badhe mbanci mban siladan dhateng siswanipun. Kenging menapa Bapak Durna tansah caket kalian Werkudara inggih pun Bratasena. Kula nuwun sewu, menika sanes niat kula, nggih. Menika sanes niat kula. Namung pancen niatipun Bratasena inggihipun gandrung kayungnyun kaliyan ngelmunipun ing Bapak ing Sukalima. Kakang Durna, pripun Dewati? Ingkang dikersake dening anak Prabu Duryudana, sampeyan ki aja caket-caket karo murid sampeyan. Nuwun sewu, kula tak takon, apa ana jejering guru kok ora cedhak karo murite? Tegese wewangsane ngelmu sing diparingake marang guru marang murid mau ora bakal ditampa dening murid kanthi becik yen lahir batine guru ora caket karo lahir batine siswane ning ketoke lehmu caket karo Werkudara kuwi kebangetan nggon endi ing atase siswa liyane sak paripurnaning pamulangan tumuli didhawuhi supaya bali marang papane dhewe-dhewe ning kok Werkudara Bratasena ora tokkon bali ning papan kasatriyane malah mbok rengkuh mapan ning Sukalima. Kuwi dudu karepku ya Dik Patih. Nanging kuwi karepe Werkudara, karepe Bratasena. Nggone tansah isih kurang nyecep ngelmu ning Begawan Durna. Yen liya-liyane nyecep ngelmu manut kalawan wektu ing ditemtokake dening pamulangan Sukalima. Yen Bratasena rampung pamulangan isih kurang, kepengin njaluk ngelmu karo Begawan Durna. Monggo aku jejering guru. Guru ki ora bakal awel kalawan ngelmune, apa sing dijaluk dening siswane mesti bakal diparingake. Mula apa ya salah yen to Bratasena nganti nginep-nginep ning Sukalima. Kuwi dudu karepku, ning karepe Bratasena dhewe. Ora dikersake dening Sinul Prabu Ngastina. Lho, nuwun sewu, nggih, lajeng lepat kula wonten pundi cobi kula dawuh nyuwun prisa. Bapak Durna caket kaliyan pun Bratasena. Inggih, kula ngertos. Nanging caketipun ing Bapak ing Sukalima menika mboten kok wonten menapa-menapanipun menika babar pisan mboten. Jar kula kepengin madheg adil menika dados guru. Mboten wonten ingkang kula mban cindhe, mboten wonten ingkang kula mban siladan. Sedaya kula sami, Kurawa kula mban cindhe, Pandhawa kula mban cindhe ugi. Mboten kula benten-bentenaken. Sedaya kula kaparingi kawruh, kula paringi ilmu, jumbuh kalian menapa ing sampun kula paringaken dhateng siswa-siswa sedayanipun. Wontene Bratasena anggenipun tansah mapan wonten Sukalima menika, namung piyambakipun menika nyuwun sumados paringipun ngelmu ingkang sampun aturaken menika saya gamblang saya cetha anggenipun nampi tumuli saged dipun cakaken lan saged dipun lampahi menika niatipun Bratasena mboten wonten niat menapa kemawon. Kakang Durna pripun ning nuwun sewu lekas sampean menika mboten dados renanipun anak Prabu Duryudana sampean ora entuk caket-caket kalian Bratasena. Wah, lah pripun to, Di? Nek ora entuk caket karo murid iki terus guru ki terus kepiye lek arep mulang? Nek ora entuk cedhak karo murid guru lek arep menehi ilmu kepiye coba? Monggo ngelmu kuwi kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani sedya budya pangekese durgan ngono ora ana ngelmu sing tanpa laku. Nadan ngelmu apik kaya ngapa yen tanpa dilakoni kuwi cabar ora ana dayane apa-apa. Ning nadan mung ngelmu sithik ning ngelmu cilik-cilikan nek lek nglakoni kanthi tememen tuwajo ya nyatane ngelmu mau migunani gedhe tumrap ingkang nyandang ilmu mau
Lah apa Bratasena kleru yen to cedhak karo gurune? Coba aku tak takon. Malah dadi senenging guru lho, ing atase muridé gelem njaluk ngelmu luwih saka kanca-kancane. Kuwi tegese pancen murid sing kepengin pinter. Ngono? Ora murid kok ngajab bali nang papane dhewe-dhewe, durung rampung pamulangan wis kepengin bali. Kuwi murid pancen wegah nampa ngelmu. Murid sing ora gelem nampa ngelmu, tur murid sing ora iso dijak pinter. Ngono Kakang. Dadi pancen Werkudara kuwi ora ana apa-apa tumrap sampeyan. Lho, mboten wonten apa-apa. Gusti. Kula tak takon karo sampeyan mang jujur. Nggih, kula mesti jujur, kula pendhita ora tau ora jujur. Apa Bratasena nuwun sewu lho carane sakniki nyogok sampeyan supaya sampeyan maringi ngelmu sing luwih saka siswa-siswa liyane. Dik Mate, pripun? Kula dadi guru niki wis dibayar dening negara Ngastina. Sesasi pisan. Arepa kadang telat. Nggih. Ning kula wis dibayar dening anak Prabu Duryudana, wis diparingi ganjaran, wis diparingi kekucah. Kula ora entuk nampa apa-apa saka siswa kula. Nek kula nampa apa-apa saka siswa kula luwih-luwih saka Werkudara, tegese ngelmu kula niku ora ana gunane. Mergo ngelmu kula dituku. Sing jeneng ngelmu nek dituku kuwi ora ana gunane napa-napa. Ngaten. Nggih. Lahir batin. Ambok sumpah. Tenan. Weh lah. Mang tiliki teng sekolah enten nganti wonten amplop beselan saka Werkudara. Oh, kula lereh dadi brahmana. Kula lereh dadi pendhita. Upama amplop niku amplop kula nyumbang. Nggih. Enten uleman. Oh, nggih, ngoten Kakang Mrembantuna. Dadi mboten tenan. Mboten. Saestu kula mboten dadi niat napa-napa. Kula cekaken Bratasena menika namung kula nuwun sewu, jejering guru kaliyan siswa mboten gadhahi niat menapa kemawon. Oh, tuna. Mboten dawuh, nggih. Prasaja nggih mawon. Lekasipun wedone kados mekaten menika mboten damel tentrem raos ing manah kula. Mboten damel jenjem raos ing manah kula. Lajeng kersa paduka kados pundi? Kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa bab menapa? Bapa Durna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Astina. Lho. Lah kok kados mekaten pandangan paduka? Mesinipun kedah mekaten pandanganipun Alindra Ngastina. Jer kula ingkang menang jenengipun kawontenaning kawula lan nayaka negaring Astina. Mila kula aturi paring dawuh, Bapa Durna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Astina. Ayo Kakang diwangsuli. Isih jenak apa ora lenggah ning negara Ngastina? Kula nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Bapa Durna badhe ndangu menapa? Menawi kula matur tasih jenak, Bapa Durna kedah pisah lan Werkudara. Syukur bagi cecakatanipun Bawa Durna kaliyan Werkudara menika dipun ginakaken anggenipun Werkudara dipun jlomprongaken wonten ing juranging kasangsaran. Agengipun dipun jlomprongaken wonten ing margining pejah. Menika menawi panjenengan tasih jenak wonten negaring Astina. Yen Bapa Durna mboten jenak wonten negaring Astina, tegesipun awrat Werkudara tinimbane Duryudana. Wiwit dinten sakmangke Bapa Menemban Durna mboten kenging mapan saben-saben negaring Astina. Kula aturi kisah saking tapel wates negaring Astina, jer Duryudana mboten betahaken wong sing ora lahir batin nyengkuyung adeking Duryudana minangka dadi Narendra Ngastina. Duryudana ora mbutuhake wong tuwa-tuwa sing blendra-blendri gunemane kaya banyu tumumpang godhong senthe. Kula mboten kepengin nyumurupi wong tuwa-tuwa sing mung ujar lelamisan wonten ngajenganipun Duryudana. Sing iso ngaturake bab sing becik enten ngarep kula ning nek eneng mburi kula ngiwi-iwi malah ndrewili dongane Duryudana ndang mudhara sakurawane. Kula mboten cocok, kula mboten mathuk tuwin kula mboten rujuk Bapa Menemban. Penglenging triya mangungkung mangungkung ganduan rimang lir-lena tanpa kanin. Yen tantulusa amangku sang Dyahutama Nalendra Muda wuwuse hangrerepa Nalendra Muda wuwuse hangrerepa
Sring Astina Maha Prabu Duryudana alonang ngandika duh karining sun arining sun Werkudara malu gembal manyar-manyar duk neng jungkel wana dadi alas-alas dadi wana nuwun sewu nggih lha kok dados mekaten pantakon paduka anak Prabu Duryudana mboten sakakean pangandikan kula mung butuh buktine panjenengan badhe paring dawuh menapa oh inggih najan awrat kados menapa tetep ingkang bapa badhe sumaya nunggu dhateng pangripun anak Prabu ing Ngastina. Nek wis kaya ngono saiki Kakang Durna kudu iso gawe srana supaya Werkudara nggone caket karo Kakang Mremban ku iso digunakake Karti Sampeka supaya iso njlomprongake lawan patine si Bratasena. Lho, Dik Mate. Kula nuwun sewu lho, Dik. Menika wau namung babakan anggen kula betah menapa mboten lenggah wonten negari Ngastina. Wis ta. Sampeyan niku manut kalih kula. Kula niku wong nomor 2 teng negara Ngastina. Ning kok sampeyan sing dawuh kalih kula, ra inggih ngaten to nggih, cocok kula mathuk, duwin kula gathuk. Bapadra kedah damel sarana pripun carane supaya Bratasena aja nganti langgeng urip ana ing alam padhang. Nek sampeyan ora iso nglakoni tegese sampeyan le matur karo Duryudana, nek lahir batin tesih betah wonten negari Ngastina, menika namung ujar lalamisan, mboten wonten nyatanipun. Ora usah lola-lole. Wis ketok tindake piye carane? Oh ya Dik Patih ya. Lah kok kaya ngene lelakonku kudu tak sandang. Aku kudu ngapusi karo jejering pendhita. Ing wis tak sandang kudu ngapusi karo jejering Brahmana. Ing wis trinasut dening Begawan Durna. Oh, nggih. Sampun ngantos kuwatos, Ger. Dinten menika sampun kula janjiaken kula pinanggih kelampun Bratasena. Menawi paduka kirang pitados babagan anggen kula setya tuhu dhateng paduka anak Prabu mangke sasampunipun Werkudara sowan wonten negari Ngastina. Kula aturi gagapi manahipun ingkang Bapa Begawan Durna. Kula menika sumuyut dhateng paduka anak Prabu menapa mboten. Mangke kula aturi nyurasa piyambak, Ger. Miat langening kalanggiwan aglar pandan muncar
mangunggung kanduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan tuloso hamangku sang dia utama nalendra muda gawe kaget kadangipun Kakang Yayi Bratasena ingkang sawanana negara Ngastina kadangipun Kakang wong bagus Bratasena padha kanthi harja sapraptanira Dimas Werkudara. Wah Duryudana kakangku ya slamet tekaku ora lan sewijapa basaku katura. Ya Yayi pun Kakang tampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat. Angger Raden Bratasena katuran karaharjan rawuhipun senggone bapakku ya sembahku katura. Nggih kula tampi dawah sami-sami nggih. Werkudara Bratasena apa kandir padha kandir harja sapraptamu nggih. Seswaku wong gagah Bratasena. Durna bapakku slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Oh iya tak tampa gawe gedhe ning atiku. Ora liwat pangestu Tampanana ya Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat. Yayi padha harja sapraptamu. Karna kakangku slamet. Aku ngaturake basaku katura. Dimas kadangipun Kakang ndak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Bratasena Duryudana kakangku wi sawise satata siadi sowan ana negara Ngastina. Katon asu ing dadi napasasat kang dadi riwe baya wigatine. Mula enggal matur marang kadangmu ing Ngastina Dimas yen pancen darbe gegayuhan sarta darbe atur muga ndak menangake matur kelawan pun Kakang. Wah Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu dene sowanku ana ing negara Ngastina ora butuh lawan Duryudana kakangku sarta ora duwe perlu lawan Kurupati. Siadi ora darbe perlu lawan pun Kakang ya pancen mengkono. Siadi darbe wigati lawan sapa? Ngelingi yen to dina iki ana piyayagung sing wis janji karo aku bakal sak pejagung karo Bratasena. Mulai nalika semono aku njujuk marang Sukalima, bapa Begawan Durna ya guruku ora lenggah. Ature cantrik nalika semono matur kelawan aku yen to tinimbalan sowan ana negara Ngastina. Gandeng Durna bapakku wis janji lawan aku. Mula tanpa wigih ringa-ringa tumuli tak susul marang negara Ngastina. Sing wigatine dina iki Durna bapakku wis janji lawan Bratasena bakal medharake kawruh kasampurnan manjing suruping pati
uga kawruh panunggal ingkang bakal diparingake marang aku. Gandeng Bratasena kuwi gandrung kalawan ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Mula wektu dina iki yen mbok keparingake aku njaluk wektu sawetara. Aku tak sak pejagung kalawan Durna bapakku. Ora ketang sedhela mbok menawa bakal winejang wujuding kawruh ingkang wis tak goleki pirang-pirang taun iki. Durna bapakku saguh maringake. Mula lilanana yen to aku bakal nyuwun inah sawetara wektu sak pejagung karo guruku Durna Gurupati kakangku. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang hangajaping matu sarining tawang. Susah angin ngendi nggone myang kalih ing kangkung. Paksimi perulu ing ungguli langit. Paksimi perulu ing ungguli langit. Lole kenthos walu gimbal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara Bratasena apa pancen kepara nyata yen to kepengin ketemu karo Begawan Durna? Ya pancen bener ngono Durna bapakku. Gandeng aku wis adu arep karo kowe apa to kang dadi aturmu ing bakal mbok aturake marang wong atuhamu Sokalima. Jumbuh lawan ngendikamu pirang dina kepungkur. Nalika ana ing Sokalima kowe paring dawuh lawan aku. Yen to bakal paring kawruh kasampurnan Durna bapakku. Dina iki nyaketi wahyaning titi mangsa kala ingkang mbok janjekake. Aku njaluk pangandikane Durna bapakku menyang endi nggonku bakal golek kawruh kasampurnan. Mula kage Durna bapakku paringa dawuh. Lole. Bejo Werkudara, bejo kemayangan panjen mbok menawa kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping mati ki mau panjen wis jinodha. Sira darbeni kulup. Merga aku wis maca sawetara ngelmu lan mantra-mantram sarta ruba pepanggil ingkang kudu mbok cawisake. Ruba pepanggil ingkang kudu ndak cawisake ya jer Basuki mawa Beya. Apa ingkang bakal gayuh ngelmu kudu mawa pangorbanan luwih dhisik. Para gage paringa dawuh. Pangorbanan apa ingkang kudu ndak tindakake? Lan apa ingkang kudu ndak cawisake? Werkudara. Iye. Sabdaning dewa ingkang tatampa nalika manekung Semedi. Nggonipun Bapak bakal maringake kawruh kasampurnan mau jebul tinemune ana ruba ingkang kudu mbok aturake marang pun Bapak ing Sokalima. Ruba wujude apa? Wujude ana ing ngaran kayugong susu ing angin. Kayugong susu ing angin ya. Kayugong susu ing angin mapane menyang endi? Miturut ingkang wis tak ngerteni mapane ana ing Gunung Candramuka. Ana ing alas Tibrasara ing kono ana gunung utawa guwa ingkang winastan Guwa Sigrangga. Gunung Candramuka kuwi pamaning kayugong susu ing angin. Iring kulon, iring wetan apa iring kidul apa dene iring lor. Wong golek kuwi aja nganti gon ngerti papane, yen ngerti papane jenenge jujuk. Nanging golek ana, yen perlu ubeng ana Gunung Candramuka. Wondene sasmita ingkang tak tampa papaning kayugong susu ing angin kuwi mapan ana ing lengkeng gunung ing ana guwa gedhe kang aran Guwa Sigrangga. Guwa kuwi lebanana. Werkudara kowe iso ngaturake kayugong susu ing angin marang Begawan Durna. Aku ora bakal awal maringake ngawruh kasampurnan aruh panunggal manjing suruping mati malawan kowe. Esuk mbok aturake, sore bakal tak paringake, sore mbok aturake, esuk bakal tak paringake Werkudara. Manganjur lakune ngangin gugur hanggra gugur anggrane ngarga kura gurnita. Durna bapakku. Bratasena piye?
Kowe ngerti watak wantune anakmu Bratasena? Aku yen iya mesti bakal tak lakoni, yen ora mesti bakal tak singkiri. Gandeng atiku wis matur iya lan sagung upaya kayugung susuing angin. Mula dina samengko aku njaluk pamit. Sikik ya nggih apa ora becik prayoga kowe mampir ning Sokalima. Ora ketang sedhela sak pejagong kalawan Papa gurumu ya aku Begawan Durna. Sapejagong tinemu mburi yen wis rampung gaweanku upaya kayugung sesuai angin. Oh, kaya ngono, Nger. Ya. Mula wektu dina iki aku njaluk pamit. Njaluk pamit aku budal ning alas Tik Brasara ning Gunung Candramuka, papane ning Guwa Sigrangga. Tak golekane kang aran kayugung sesuai angin. Ndak pemuji ngersaning Gusti muga-muga kesempatan panjang kemulan bisa nampa wejangan saka Begawan Durna wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal manjing suruping pati. Yo Duryudana kakangku aku njaluk pamit. Bratasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi. Senggone bapakku aku nyuwun pamit. Inggih nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya nggih. Karna kakangku aku njaluk pamit. Bratasena sing ati-ati Yayi. Duga-duga digawa, ngati-ati aja keri, satriya kuwi kudu aja nganti tinggal petung. Yo. Yen kira-kira siadi sagung upaya golek ana, nanging yen kira-kira kabeh mau ora iso mbok upaya, ora usah dadak mbok sengko. Mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Wis tak niati bakal tak goleki. Lumbaya Bali dadi bathang tinimbang ora ngukup kayugung sesuai angin. Wis, Ger, aja nganti tidak rasamu tumuli budal dina iki. Aku njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Ger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngangajaping tawang cetha nadyan sampeyan selak ning nyatane lair batin sampeyan tresna karo Bratasena, sampeyan ngrangkul karo Werkudara. Bratasena njaluk wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Bapa Durna tanpa tida-tida cetha wela-wela ngaturaken syarat sranane yen nganti Bratasena kelakon golek kayugung sesuai angin. Tan wurunga Bratasena pikantuk ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Oh, mangke rumiyin to, Nger, mangke rumiyin. Sampun kesasa nglepataken dhateng ing Bapa ing Sokalima. Sedaya menika kedadipun glejah tuwin dipun nalar langkung rumiyin sampun ngantos paduka menika ndawahaken sro bebendu dhateng ing Bapa ing Sokalima. Nggih menapa sampeyan isih selak? Kena ngapa sampeyan isih duwa dhateng menapa ing sampun kula aturaken? Inggih, mestinipun kula mboten badhe duwa dhateng menapa ing paduka dawuhaken jer menika kababar dados kasunyatan. Nanging menapa ing sampun paduka dawuhaken menika mboten cocok kaliyan menapa ing dados lengking manahipun ing Bapa ing Sokalima. Mboten cocok kados pundi? Panjenengan kala wau dawuh kados pundi? Nek Durna isih betah mapan wonten negara Ngastina tegesipun kula kedah saged gamel karti sampeka sengsaraning Werkudara. Agengipun pejahipun Werkudara. Nyatane sampeyan maringi dalan nggone golek kayugung sesuai angin. Oh, mangke rumiyin to, Nger, mangke rumiyin. Kula tak matur dipun midhangetaken langkung rumiyin. Ih, kados pundi? Menika sedaya kala wau namung karti sampinganipun ing Bapa ing Sokalima. Kula aturi prisa, Nger.
Bilewana Tek Brasara Gunung Candramuka Guwa Sigrangga menika mboten sadeng ati takwantun mapan wonten ing telenging wana Tek Brasara. Sabab wana menika gawat kliwat wingit kepati satu mara satu pati jalma mara keplayu. Turta malih kayugong susu ing angin menika namung pangreka dayanipun ing bapa ing Sukalima. Tetembungan ngaten menika kala wau namung damelan kula. Dados Bratasena mapan wonten Tek Brasara menika mboten badhe pikantuk kayugong susu ing angin. Mergi mboten wonten wujudipun. Namung piyambakipun badhe sara pejah wonten telenging Gunung Candramuka, Nger. Nuwun sewu Yayi. Kula ingkang sumela ingkang sami pangandikan Kakang Prabu Karna mboten dados menapa inggih matur sembah nuwun. Kula namung badhe nglairaken dhateng pangunek-unek ing raos kula. Pangunek-unek dados pundi? Yayi, nuwun sewu. Kula menika senopati lho. Kula menika wonten negaring sedaya menika dipun dapuk dadi senopati, mongko senopati menika pakaryanipun dipun ajokaken wonten ing peperangan. Menawi pejah, kula ingkang pejah nomor setunggal. Inggih. Monggo anggen kula tebisaken negaring Awangga kula kadhawan sowan wonten negaring sedina menika mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing raka ing Awangga kejawi. Namung kula nampi dawuh supados kula menika madheg senopati upami paduka menika gething dhateng para Pandhawa. Malah pemanggihipun Nyai Prabu menika menawi Pandhawa tasih sugeng utawi tasih gesang panjenengan anggenipun dados Nalendra wonten negari sedaya menika mboten jenak, mboten kepenak, mboten tentrem, tuwin mboten jenjem. Menawi cara ingkang raka ing Awangga, kula aturi paring dawuh dhateng raka ing Awangga, Kakang Prabu Karna kula nyuwun pejahipun para Pandhawa. Dinten menika kula bidhal sonten mangke kula mboten saged nyangking mustakanipun para Pandhawa. Keplalah kula lereh minangka dados senopati negaring Astina. Mboten wonten ginanipun. Nanging kula nuwun sewu. Yai Prabu menika nedeng Sinewaka, Yai Prabu menika nedeng lenggah wonten ing dampar. Mongko mboten namung dipun adhep priyagung setunggal kalih, sedaya kawula Nayaka Punggawa gelar semanten kathahipun. Kenging menapa to sababipun para Punggawa Nayaka menika mboten sami munjuk atur? Krana sami tumungkul ing kisma, mboten mantun munjuk atur mergi sami ngudaraos. Menapa to pangudaraosipun para kawula, para Nayaka lan para Punggawa menika mboten sami kejawi namung lho. Lah kok ratu Gustiku iki jebul ratu Gustiku ratu sing jirih getih wedi mati. Jebul Narendra Ngastina menika satunggiling Narendra ingkang miris satemah maras sababade nyumurumpi muncrating marus. Waduh, Yayi. Kula mireng klesekipun para kawula, para Nayaka, para Punggawa ngaten menika nuwun sewu kula lingsem. Kirang menapa to Yai Prabu Dirudana menika Nalendra ageng ya agung, Nalendra gedhe bondo ya bandu, bondo brana picis bandu, Nalendra ingkang Ababala Raja. Ingkang nyengkuyung dhateng panjenengan menika ewon. Mung mateni wong lima kok dadak nganggo karti sampeka sing jlimet, nganggo akal ukil sing licik. Nuwun sewu dadak nggunake apos krama cangkeme pendhita sing menclah-mencle kaya banyu tumumpang godhong sintih. Menawi karna sampun boten dipun ginakaken wonten negaring Astina, kula boten dipun dawuhi menapa-menapa. Terus napa gunane kula dadi senopati? Sekecake lenggah kula tak bali teng Awangga. Cangkemku diblendrak-blendrekke. Mboten napa-napa Kakang Durna. Pancen pambegane anak Prabu Karna menika kula nuwun sewu. Nek kena adem tu muli dadi kempel, nek kena panas menika gampang ajir. Mula penggalipun menika molak-malik mboten kanten-kantenan. Dek Pati lah kok dadi kaya ngeten nggih lakon kula. Sapungkure Bratasena ati kula menika kok melang-melang kaya ninggal jejapang wonten tepining Balumbang. Sami
Lho, sami pripun? Sapungkuripun Bratasena menika ati kula ya melang-melang kaya ninggal ndok. Teng tengah-tengah wiyaga. Mesti dirubung nggih. Nggih. Bawadana, Wonten dawuh, Ger. Paman Haryo, Wonten timbalane ngadhawu. bab perkawis Kakang Prabu Karno Panji kados mekaten pambeganipun sampun ngantos dipun penggali. Ning kula nyuwun kanthi sanget menapa ing dipun ngendikaken Bapak Durna menika kandas dumugi ning Batos. Oh inggih, kandas. Dumugi ning Batos. Mboten badhe kula menika matur kok. Kanthi atur dara menika mboten babar pisan mboten badhe kelampahan. Iya. Samangke badhe kula buktekaken Menika langkung prayogi, Nger. Paman Haryo, Wonten timbalan. budhal kang padha sebo lan dawuh marang Sanggaring Parasata Kurawa. Kinen ngodol lakune Bratasena ya Werkudara. Nek pancen entuk gawe lan ana wujuding kayugung susuing angin. Bratasena entuk gawe aja isa mulih krocok gamaning dalan. Ing ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan Ngantos sampun kados lari alit. Bawadana wonten dawuh dipun tenggo sowanipun Bratasena. Syukur bage wis ora sowan tegese tekaning pati. Upama isih sowan ning negara Ngastina. Mangsa bareng gawe karti sampeka. Oh inggih ngestaken dawuh. Kartomarmo wonten timbalan ing adhawu diweji. Budhal kang padha seba ingsun kundur kedatun kawula nun nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gati ning pananggilan. Salsa kundur kedatun jelok saking dampar kencara kinamit gambaran gading kadharaken Sanggaring Promban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Gawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane.
pitungan nganggo nalar ingkang ganep. Bobote guru karo ibu kuwi miturut Syadi bobot endi? Gumantung nggone ngarani. Kok gumantung nggone ngarani? Ibu Babu Kunti tak anggap bobot uripe tumraping Werkudara. Merga tanpa ana ibu aku ora bakal inairake ana ing jagat. Sakwise ibu guru Guru go gedhe dayane tumrap Bratasena merga ingkang paring ilmu marang uripku. Guru Durna ya bapakku. Merga saka ilmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ilmu bakal mobat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat-abitake angin. Ngalor melu ngalor ngidul, ambruk ngidul ngetan, bakal ambruk ngetan. Wah, aja perkara bobote guru karo ibu. Nanging iki perkara kasatriyaning Werkudara. Kasatriyanmu sing piye? Aku wis saguh ngantepi dawuh perintahe Durna bapakku. Yen nganti ora tak lakoni kaya ngapa kang padha ngelokke karo Werkudara, kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ngelmu, golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segara. Nanging tumrap aku gedhe kapercayaanku kelawan Bapa Durna, wong sing gedhe kapercayane bakal ketemu apa ingkang dijangka. Werkudara. Wong ngangsu kawruh kok dadak nyemplung tenging samudra ki tumrap aku kleru. Tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku durung kleru lan ora kleru. Yayi. Yen ngono Syadi wis ora nganggep kelawan pun Kakang. Kowe tak anggap pepundhenku tuwa, sedulurku tuwa. Mesine Syadi manut kelawan apa kang dadi dawuhing pun Kakang? Aku bakal manut dawuhing Kresna kakangku. Nek yen sak gedhagan iki sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna kakangku. Aku kudu nyemplung segara menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kantun Kakang Mas, kula nderek aja. Durung titiwanji kok nyemplung telenging samudra. Janaka, aku janji karo kowe yen sing tak jangka iki kelakon. Wah, mangsa kala besok kowe bakal nampa saka aku, Janaka. Prabu kados pundi lelampan menika wis digondelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut kelawan pangringipun Kakang. Koko Prabu, nanging kula badhe kecalan kadang werda. Saiki ngene. Ora usah dadak Syadi nangisi malang kananing kadangmu Jodipati. Nanging tumrapun Kakang. Perkara iki didumuk sarta digoleki tuk sumbere. Tuk sumberipun kados pundi? Sapa to sing dawuh Werkudara nyemplung telenging segara? Ora iku jaba mung bapa gurumu Begawan Durna. Mongko kowe ya melu-melu suwita karo Pendhita Durna. Saiki coba pitungen. Apa Pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung telenging samudra Andrapati kaya mengko mau? Apa isih pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe, Janaka. Koko Prabu, lelampan menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati Koko. Agung iki sapa-sapa kok disembranani. Enten apa to? Werkudara golek banyu suci. Wo, teng Klentheng Dungkul Matos kuwi. Banyu suci Perwitasari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syaraté kudu nyemplung telenging samudra. Wedan apa? Golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Golek ngelmu ning pasinaon. SD. SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawuhing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho.
Kok Werkudarane sing genah golenganmu kok nyemplung teleng ing samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak apa to? Ambo. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho, anu apa jenenge? Barakuda. Barakuda. Oh. Biasane hiu, Kong. Ama aku ya liyane. Ya hiu. Oh, iwak kok iya. Wah, hiu, ayo. Cethul. Cethul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki ngomong karo aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana ndi. Kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke ye. Iya Kang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Engko masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Wah. Mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, jejeke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu. Antara kudura ngau baju renang iki ukurane pira ragas aku. Oh, wong tuwa ora, tuwa-tuwas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mar aku gak. Piye kok omong dhewe iki? Wong tuwa kok tinggal lunga sapenake dhewe ra. Wis manjing tepining samudra. Alun gulung gegulungan. Hanggempur watu karang temah jemalgur suarane dadya giris kang samya wuninga. Parandene sang pengawak waja datan mundur saking geguntur datang mendha saking pangrerepa. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna kinanangulari kang tirta pawitra mahning suci. Sigra manjing telenging samudra Sang Werkudara anjer pati madyaning samudra. Waduh, bro. Wah. Ndara Werkudara sida jeger, Tru. Waduh lah mongko kowe arek kule ngoyak ora ketututan. Walah, wis jan dadi Pandhawa mengkari papat. Ndara Werkudara njegur segara mesti ora bakal iso urip. Aku usulna dadi Werkudara. Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu iki sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Ndara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sapa? Kowe apa aku sing nututi Ndara Werkudara? Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter, Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet wae ya hurung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulih ya ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku ora kepengen iso engko gampang ora. Njur sapenake dhewe. Piye, Truk? Matur Ndara Kresna. Ya, matur ya.
ngambang ana naga sakilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi Sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat-abitaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niyup sang naga anyaut Sang Werkudara. Pinulet-pulet dening naga Kyai Nabat Ngawa ya Kyai Panulah. Wiwit saking pasundulan temeka jejempol suku. Nalika semanten Sang Werkudara kaya wis ngraos pejah. Datan ngraosaken gesang nalika semanten kinarya nyengkakaken pejahing Sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejonggo. Ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejonggo. Saka rosaning pambenggang suwek cangkeme naga. Wah! Ombak kumbul nalika semanten den beto alun Sang Werkudara saya nengah Sang Werkudara nggenya den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temangsang wonten ing pulo alit Sang Werkudara. Pramala remangus wamya ngambreng kadikaraning kaswase yen aneng marga memalat kung wah aku iki apa ngimpi mapan ana ing pulo tengah samudra kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawani nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Werkudara. Bagya saprapta kita ana ing ngarsa ulun. Gumo lancang Jumantaka dene kowe mung derajate bocah. Wani nyebut aku kuluk. Kowe sapa? Wis ngerti lawan aku. Ulun iki Jawata, dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake.
kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan. Yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Ya. Ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita Muna anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakula Dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Ya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brama, Brama kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi lan ndi ingkang ndak upaya. Nggih. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saluka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggo yen durung weruh werdine kang dinanggo, aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana papane kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir, ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka kene. Ya kuwi ngestokake parentahing guru kita dah nyuwang duna. Kinen ngupaya kang tirta pawitra mahaning suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakalan entuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanina kulup. Durna kuwi ora keliru. Pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan. Ya mung ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Mahardika Ngrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan kelawan jeneng kita kulup Werkudara. Semubang wangaruna dinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketar kene dongane engkong lerwu sing bene panca
boten kinten bilih Paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal menika. Ingkang menika kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng Paduka Pukulun. Ya, ulun tampa lan mruhanira. Mula gurunira mundhut Tirta Pawitra minangka pitukoning ilmu kasampurnan iku bener sabab Tirta Pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suci iku tegese bening lan resik. Dadi kawruh kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungsa, mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspra tanpa guna, malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane kulup sira manjing guwa garbaning sun supaya enggal ketemu kelawan kang sira upaya. Ulun menapa inggih kelamban kula manjing wonten guwa garwa Paduka. Jer Paduka namung alit dene kula bira wageng gedhendi sira lan jagat. Nadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Lajeng margi pundi ingkang kedah kula Mbah Pukulun mlebu liwat karena ulun ingkang sisih tengen iki nggih Werkudara. Miat langening kalanggihan gelar pandhan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan badang kasor lan bajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Werkudara. Apa kang sira dulu kulup ulun? Kula kadhi mapan wonten papan jembar tanpa pagut. Miwah kula mboten saged muninga kiblat. Mara ngertas ngestiya marang ulun, nggih. Samangke sampun pono dening kiblat miwah kula semerep warni 8 inggih menika Bramarkata. Putran Denta tawon gung gumolong Cahyamaya Retna muncar Darumaya adi rembulan dadari miwah Kartika abyur. Rerupan wulung perkara mau sejatine sifat kang linuwih. Dene 8 mau pinerang dadi 2 ingkang 4 marang dat sifat asma apengal. Dene ingkang 4 manjing dadi hawa nepsu 4 perkara ya kuwi abang ireng kuning lan putih. Abang marang drengki srei kuwi hawa nepsu niraga kayata dahar dedaharan lan sapiturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidra saka kareme milik doyan reruba. Dene putih kuwi demen teteki murih suci demen narima murih sampurna emoh rekasa lumuh pakumpulan jalaran wedi marang pegawean trima bodho waton ngaso anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening abang ireng lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelaning ati kang 4 mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan. Mula yen kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa? Menawa sira nyuwun ngatrangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep madhep tetep mantep.
idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat madhep meper hawa nepsu karben iso wening tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaene mantep kudu nglakoni ing sedya awit sedya kang mengku panarima iku mobah musik ing menungsa mung sak derma kawula namung semindhip dhateng kersaning Hyang Sukma tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kasiku dening Gusti mengkono muluk mungguh panjinging ilmu wondene suruping ilmu ya kuwi setya legawa sabar narima berbudi bawa leksana setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriyet dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepo-tepo marang sak padha-padha sabar narima tegese sabar iku den saranta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa dene narima ya kuwi tansah ngenteni sih ing Hyang Sukma awit ing tekadmu sagah nglakoni beja cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodeng urip lan mati berbudi tegese demen tutur becik demen madangke wong peteng wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambeke sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduk ing karti sampika dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpadha dene dumadining menungsa iku saka peparing Gusti bapa lan ibu Gusti maringi cacah sanga yaiku kang awujud panca indriya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulub Warakudara kabeh piwulang ulun iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran Tirta Purwita Suci lan sira uga wis ngawuningani sangkan paraning dumadi sangkan paraning brungadi sangkang paraning dumadi sanga perkara papat saka bapa papat saka ibu tumuli kapanjingan Sukma dene Sukma kuwi paringane Sang Hyang Mahanasa ya Gusti karya jagat merga saka Sukma ing satemah titah bisa kumrimbyah bisa urip ana ing alam padhang mula ora aneh lamun ta wis titimangsa koncatan Sukma bakal nglumpruk tanpa daya ngibarate kaya dene bathang ing ngatang-atang Warakudara ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung kemawon kula mboten badhe medal saking papan mriki. Warakudara wonten dawuh kewajiban kasatriyan kudu tetep kita sangkul. Durung paripurna nggon kita madheg minangka satriyaning jagat. Mula tetepno kasatriyanmu linandhesan ngelmu tirta pawitra panding suci satemah saya komplit nggon kita bakal gawe tentreming jagat sawigung. Nah ngaten kula kedah tetep medal saking telenging samudra. Ulun ingkang bakal ngedalake kelawan jeneng kita. Sawise metu saka talingan ulun, kita bakal ulun sawatake enggal metu saka samudra kene nggih Warakudara. Gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas dadi wana ngapa Janaka lha kok dadi tanganmu nyekeli ukiran keris ki ngapa
Aku ngerti yen to kowe ora trima. Kakangmu takon jegur telenging samudra mbok sengko Begawan Durna bakal gawe kapitunaning Kadang Munjadipati. Ora Janaka ora. Maraya dinteno ning pinggiring segara. Mengko Surapsarya Werkudara jedhul saka telenging samudra aku melu mati ning segara Janaka. Saya mangulun lakuning srengenge ngancik Sandyakala ing antariksa wis katingal kuning gemrining cahyaning candhik ayu ngebaki ngantariksa dadi gumaregel penggaling Sang Begawan Durna parandening mangke tinenggan panengah Pandhawa Raden Arjuna mila sigra nyaketi telenging samudra wis wanci Surapsara Sang Werkudara dereng jemedhul Andrapati Sang Begawan Durna manjing telenging samudra. Werkudara. Janaka takonono saiki kakangmu. Kakangmu takonono. Entuk apa ning jering samudra? Werkudara. Durna bapakku apa? Wis ketemu sing tak goleki, Ngger. Tirta Pawitra Maning Suci. Wis ketemu. Loh, wis ketemu Tirta Pawitra Maning Suci. Ya wis. Oh, syukur, Ngger, syukur. Malah aku ketemu karo dewaku Sang Ruci Bathara. Ing wis paring wejangan kawruh kasampurnan kawruh panunggal sarta kawruh ya kuwi dumadining menungsa kabeh wis kacakup dening Werkudara. Ah, syukur Werkudara. Aku melu seneng ya, Nger. Mula kang sangka kuwi Durna bapakku. Nadyan akeh ingkang padha ngrasani. Nadyan akeh ingkang padha ora percaya marang Durna bapakku. Nanging tumrap Werkudara Durna guru sejati. Tumrap Werkudara Durna kuwi wong kang madhangake uripe Werkudara. Kuwi ya guruku, ya bapakku Durna, bapakku Durna guruku.